sakotange saiki nelako ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki nadyan regane namewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kontak. Simpen tekan ning pati bali kotang saksi tresnaku kang suci. Tak ukoke wujud tali sakotane saiki nelako ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang
judul lagunya ada sesok prei. Kok sesuk prei kuwi lho. Lah kata-katanya akeh sesok prei Trai aku Udin lali iku ya tenan. ngono ku nganti sing nyanyi iki kelangan arah iku lho. Aku nganti lali iki lagu apa, Mang? Tali kutang. Tali Kemana kutang. tak paringi tali kutang to. Makasih, Beb. Iya. Ya Allah, nggih. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kesene nggak nyedalu menika nggih ingkang wonten ngajeng tamu undangan. Nggih. Ingkang rawuh dalem pun Mas Andi. nggih. So Mbak Ratih Mbak ya Ratih, Cin. nggih. Pandemen-pandemen ketoprak, Kang Mas Mbak Yu si Mbak Simbaku Bapak Ibu sedaya kemawon. Rame pol iki malah sing dari luar dari Pakuan luar Cin. WML rame sekali. Nggih, sugeng mirsani nggih. Nggih. Mumpung iki mah main biasa ya, Cin. Biasa. Oh, dadine ya ora urung patek dalu nemen. Durung. Alhamdulillah. Pokoknya dalam rangka acara seneng-seneng iki ya, Cin. Nggih. Tasyakuran, walimatul hitan, oke walimatul tasmiyah, oke? Nggih. Betul sekali. Betul. Dek Ravandra Sama juga Dek Gendis. Gendis. Wah, tak doakan pokoknya jadi putra-putri yang manis-manis. Kayak Dek Gendis iku. Angge tumbuh dengan sehat nggih Dek Gendis nggih. Nggih. Masih berapa umurnya toh? Kayaknya Bulanan masih ya, Cin? sebulanan, masih Oh, kecil iya, banget. Masih kecil banget ya Allah, dak ijek terus Mbak Rate ya Cin. Apane? Iki mang barudan. Oh alah iya, pemeane iki mang teles Pemeane neh ya cek ora teles. kober ngentasi mesti. Aku koyo kucing anakan no. Iku nyememer kabeh ha. Ngolah ngaleh. Ora Haren. ngaleh, ya ampun sakene. Gara-gara kehujanan aku Iya, tadi ya ampun banjir. bahasa koyo. Pokoknya Mas Andi sabar saya ya Mas Andi aja tabrak-tabrak masuk sih ya Mas Jangan Andi dulu ya. Mas. Cek kendis ben gede sih. Heeh. Mergo piye ya Jin? Ya memang ada kata satu kalimat banyak anak banyak rezeki. Rezeki. Dadi ini upama kata putra iki mugi-mugi nggih kathah rezekine Mas Nggih, Andi Mbak Rate. amin. Panjang yuswa, sukses usahane, lancar rezekine. Nggih. Amin. Ya, diaturi tembang-tembang ya wau saking Mbak Umber wonten manis Manis cocok. karo TW mau. Iku Carmila. Wow, Carmila. Simbek terbang bersamaku. Oh yes. Oh, iku Ah. pacarmu wis teko kene. Beh. Pepeh wis tekan Pepeh kene. wis teko kene. Saking Tanjung Sari jakenan si Mbakku Mbak Garno, Mbak Noto, Mbak Umber. Nggih. Terus saking Raci, Pak On. Saking Mas Agus. kawasan Minang, Mas Haris juga, sakawan, Alidem. saking Kudus, saking Telogowungu, saking Pati Kota, saking Beringin. Nggih. Ah, Saking Ketip, Pucak Wangi. ganteng make up. Maeku sing paling tak sayang Kak Saadan juga selamat malam. Pun ngaturi wonten manis nggih Mas, pun lenggam nggih rumiyin ngaturi sing sepuh-sepuh ya Kak. Nggih. Bermaam gandul lho Cin mau. Mau gandul, uman bakso ra mau. Aku ndak dua. Walua. Tahan Aji berat, mumpung. ayo tahan berat. Aji Aji mumpung ana ya Rom ya. Gak tak tahan no, asli ya. Yuk. Monggo. Ya sesak napas aku RHS dengan tampilan kaos baru. Warnanya kelawu. Iya bener. Apa? Kok klawu? Apa tang ya? Abu-abu. Abu-abu. Tapi rada klawu sithik onan. Ora. Manis dik kowe pancen Aku manis manis. tambah manis yen kowe ora lamis Mas Adi yen Pati meso manise ngungkuli matu kaya bisa ngrontokke jantungku Ganteng mas, sampean pancen ganteng.
Jeren Juwana. Ya Mbak Siti. Oi. Mas Londo lintangi hati Pak On. Andre. Ya, Kasih ya Mbak Dek. Dena. Dey boy. Kembang melati aduh Cokro. Ciron ceron Dagarnya sugeng dalu. Sembah nuwun Mbak. mati Aturan mangkin tangan beksan ya. Aku naksir kowe Mas Agus. Mas Duri Mas ning Surabaya. Aku ngerti sampean seneng ing gedung. Ire-sire Siwa. sadudek kulane Jawa Kowe camanes dasare prasaja Memang nikah Mas tidak bertulang. Bersilat kuwi watake wong lanang. Wahyu Manggala lagi Iya, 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 hey, iya, Mas hey, iya, Kayak Loli, ada yang audio kantong channel juga yang making RS Shooting Rama Budaya Asik Yo manis dek, kowe pancen manis, manis yen kowe ora lamis, yen mes manise mungkuli matu, kaya bisa ngretokke Kembang melati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe Senenge ronda Ire-sire sadudek kulane Jawa kowe camanes dasare prasaja Memang lidah Mas tidak bertulang. Kaki bersilat kuwi watake wong lanang. Hey, kanggo pemanasan rada lumayan ya Jin Iya, ya. wis rada kerenggosan iki, Sang. Mbak Umbar sampun ngaturan tembangnya menika nggih. Kang wonten wingking saking dalu sedaya simbah-simbahku. Mbak Nata mboten ngersake tembang menika saniki. Monggo lho, Mbak. Mbak Nata mumpung tasih wonten kelonggaran Mbak Nata. Nggih. Paong. Pak Ong, Apa? Bratasena kandhani kok sa syukurin.
Iya iya ora apa-apa nganu Cah, aku kan wanita yang bisa diandalkan ya Ci. Iya betul sekali. Bara membeku juga yang ada di belakang, selamat malam Mas Oke. Avandru. Mas Damian sebulan nang ngarep ngono digeromboli wong wedok-wedok. Mas Damian nek meteng lho Mas kowe, Ora Mas. ora iso. Kudune Tadi, Mas ya. Damian sing ngetengi. Oh ngono. Iya. Ya. Niki saking tuan rumah. Mboten ngrusake tembang kados Dek Siang to Mas Andi Mbak Rati. Nggih kados Dek Dek gendis Siang. bangun Cin. Ya Mana? Allah. Ih kudu gendong karo tak kudang tak liling Dek. Ih, jajal lileng kok kene. Kadoan Kadoan Cin. ya. Nek cedek ya mesti Dek gendis seneng banget nek dikutang Mbak Aru mesti seneng kok gak iso turu malah. Gak iso turu iku ora perkara seneng. Lah, apa? Gembira, rom gembira. Lah kok iso gembira aku lho seperti Cinderella ngene kok iso. Oleh meliling iku medeni uang. Ya wis. Mbak Garna menika wonten anu, Pak De. Mboten wonten ingkang sare to? Para pradangga. Dereng. Konaturi wonten langen beksan nggih, mboten ketang sedelo saithik. Heeh. Gugur gunung biasa kelangenane Mbak Garna menika. Yuk. Cus. Nang jare Arjuna Buaya le Pak Ong, tek genti Bratasena Pak Ong. Mas Erik, halo. Bang Lintangnya Hati Mas Londo, kakaknya Mas Al saking Ngerak. Mas Bayu, Hubay, Mbak Iis, Semen Gresik, Semen Mas Opeku Erik. Pasir Mundilan. Ayo konco ngayahi Nenek Mbak Garna kang saking Tanjung Sari. Ugi simbah-simbahku wonten dusun Pekuan sebagai mawon. Yo. Ganteng meap. Di Andre makasih ya, Ibu. Just ayo Ayo matur suwun Mbak Garna kanca ngayahi karyaning praja.
Wes dikandani orang grewes. Asik asik. Nyanyi lagi hati. Wes salin agam bilang iso ngebebas. Tanah bobo sapesi. Wes molar kaya permen karet. Ramari mari. Janjine teko dianteni nganti bengi. Ora mari ya Mas. Jangono, Dik. Lali bro. Aja ngono. Pipalondo kacang dioceki. Lunga peres sapa sing diparani. Jangono, Mas. aja ngono. Pipalondo Ih, tidak boleh begitu. ngakune aku sing ditresnani. Nyatane aku ora tau diparani. Asik. Sekali lagi. Sampun. Sekali lagi. Kudu ae Kak Cin. Iki loh, mbahmu. Mr. Limbat. Ya, Mbah Surip. Mbah Otong. Mbak Otong saking Kudus menika nggih. Oke, sebanun. Maaf ya selamat, Nduk. Terima kasih. Tak ketang kena nggo tuku es teh untuk loro, Nduk. Sampun menika Mbak Garna nggih, mau ya timboi sangone, Ci. Matur suwun, Mbah. Panjang yuswa Mbak Garna nggih berkah Nggih. barokah. Lagunya ayo. Carmila terbang bersamaku. Carmila Mas, duda-duda bareng selamat ya Mas ya. Wis sak karek kowe Carmila iku biasanya luwih nang ndi balike nang ndi ngono karek kowe. Iya, wis aku nganggur muni tak bae ya, Mas ya. Wong Carmila iku kandhanane angel kok, Dik. Iya, ora gelem tengok-tengok omah. Sing penting tinggi-winggi pokoknya selalu stay ya. Aneh-aneh ae ya, ae tinggi-winggi ku. Pak Ang sidane nganu Arjuna Buaya, Pak. Apa iku, Pak? Iya sembarang di ngalah aja brotesnya nyambungi ku gak entuk, Pak. Heeh, Pak iku lho. Nggih, monggo ya nanti kamu disabar, Cin. Oh, oke. Dalem. Mbah Nyamin niku biasanya podang kuning, wis apal aku. Ya. Ya. Kulino kok, Lek. Yuk, tak gendong. Kemana-mana? Lastri urung. Cekep banget. Mbak Ina kalau lah. Disabar. Oh, oke kula. Kandhani, Kak. Pacaran ora kawin ora enak. Pacaran ora kawin ora enak. Pacaran ora kawin. Pacaran ora kawin ora enak. Pacaran ora kawin ora enak blas. Oke, ayo Mbah. Carmila Howo. Oke, siap. Cek. Dari Kudus, rekan-rekanku semua. Bukannya kau lalu jatuh cinta pada pertama. Aku coba kau penuh kasih mesra pakai cuita. Satulah tahun ku tuang minuman di dalam gelas. Sejak saat itu ku tahu usiamu
kayak Mbak. Iya ya kowe iso ya rock. Carmela. Oh, iso aku romansamu. Jas iya jas senang. Ngadene lo lagi semono, Cin. Kecil ya Ram ya. Neh dhuwur neh yo. Oh, mbeletek. Indal-indal kok iso romansamu. Iki ndik sithik aja. Masa aku sender piye? Iya, berarti nek glegek aku. Sampun ya, terima kasih Mbak Batam juga tinggi-tinggi lagi yang streaming. Ya. Membuka Mila spesial buat kamu pakai versi rock and roll ya, Cin. Yo. Nah, ngono lanjut aja ya, Mas. Terbang bersama Iya, ku. Ya, yuk, cus. Kowe gak sida nyanyi neh kowe? Iya, iki muga-muga yo gak sido neh. Lah kenapa? Nek nang Mbak iki nyanyi iki lho, dijak terbang. Nek lagu iki rada lagu tahun-tahun muda kok, ora tahun tua kok, Oh Cin. iya Ya. betul sekali. Ya, monggo. Iki ya pacaran ora gawen ora enak neh iki. Ora ya. Ini Ora Ram. Masa ayah. Buka isine di angin mah. Serta lagu. Astaga.
oke bisa diterima. Oke, yang tadi ada sunan saking tuan rumah. Nggih. Yang kemudian kawitan yang sinawang. Wah. Karo lanangnya jagat nyuwun sewu niki belum ready ya, Belum Ci? ready. Ijeh urung nganu koper ya, Ci. Orang ngobrol main terus. Sombong amat. Maksudnya aku ora koper ngapal ke. Gak kamet iki wis. Iya wis PR wakeh ya Sam ya. PR iku lho. Mas Andi kalian Mbak Ratih sing lanangnya jagat digantos mawon nggih mangken konfirmasi kalian kula sak kanca. Iki diaturi kawitan yang sinamang dulu ya Mas Hari ya. Cus. Asih. Apa ndak? Kok bang? Iya, Pak lagune kupu-kupu. Ya Allah. Aja gonta-ganti tak sunatin neh kowe kok Pak, kok iso. Saking warung doyang Cucak Rawa Mbah Supiah RT 1 minta lagunya Suketeki. Suketeki ya. Suketeki. Suketeki apa cucak rawa? Padha-padha enake lho. Loh, iya ana Cucak Rawa ya. Ya yang Ya engko salah siji. Mbah Supiah RT setunggal nggih. Ya. Monggo ngaturi tuan rumah rumiyin. Yuk. Nyanyi dhewe ya Pak.
ya binawer. Iya. Oke. Terima kasih, Mbak Tanyur sakit tembang nyangan itu ya nduk. Ih, matur suwun Pak Nom. Sudah beli yang niku Pak Nam Mbak. Mbak Neng muga-muga ya pokoknya usahanya lancar terus, dagangannya usahanya pokoknya lancar. Ya ya, mau susulan cincin kawin juga sing Oke, iku mau lo Arjuno. Ya Pak Ong ya. Hmm, Benyamin PK. ya. Cincin Cincin kawin. kawin. Apa ngono ya? Kasunyatan Mas. Kasunyatan. Oke, monggo. Oh, Cucak rawa Mbah E. Nanti nyanyi sendiri ya Mas. Ya, monggo. Ayo Mbak Menya.